dulu, baru kuwi iso nresnani. Leres. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Waiting Padha wedoke ra mudeng lho. Takono Witing apa? tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalaran saka kulino. Waiting tresno. Witing tresno jalaran saka kulino. lho kok iso ten iki mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, alhamdulillah. 2 tahun berturut-turut saged sowan wonten Kedung Salam mriki. Nggih. Hah. Jan lagi niki wong nonton wayang tuman nggih Kyai mriki. Nggih, heeh. Sing diarani desane mon wadah silaturahmi. Oh ngaten nggih. Kedung niku wadah, salam niku silaturahmi. Mula mriki hawane ayem tenter merga masyarakate nengenke marang silaturahmi. Kula teka mriki sing kula titeni gur siji, Mas. Napa? Pasar Weton. Kok pasar weton, pasar wage? Lah wage iki weton. Lah ayane ya aja diwalik, mengko ndak malah ora Pasar. ngerti. Wah jan ajeng munggah mriki mon rekosane ora umum. Nggih. Dikawal hansip-hansip jan kaya malah kaya maling ya kula. Niku beteke tresna kalih panjenengan goleke dalan Nggih. merga saka para pamriksa sing kepengin lek-lekan tirakatan wonten mriki. Nggih matur nuwun dumateng Pak Kades, Nggih. Pak Junedi, Nggih. lajeng sak punggawanipun sedaya kalebet dalu niki dirawuhi jeng Bupati. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Nggih, alhamdulillah. Sampun diantu-antu masyarakat kok Mas Gareng. Nggih. Menika para masyarakat ngantu-antu rawuhipun Bapak Bupati. Awit panjenenganipun menika piyai sing barokahi kabeh masyarakat. Nggih to? Niki. Ngendi ana piyai sing bersih desa kok Pak Bupati rawuh niku tegese berkah saka Gusti sing nyipta jagat. Lho lah nggih, Nggih. niki kudu dihormati lho acara ngeten iki. Nggih. Kula pun sering matur to, dimanapun tempatnya selagi masih ada acara bersih desa itu Nggih. menandakan masyarakatnya rukun. Leres. Nggih. Berarti yen desa kok ora ana bersih desa, kelurahan ora ana bersih kelurahan kuwi masyarakate ra rukun ibarate lulu gua-gua. Lu masuk wilayah gua makan. Oh, ngoten nggih. Mulane ning kene rukun, Mas. Leres. Ana sing sementara orang menganggap sedekah bumi bersih desa kuwi ning sejatine kalau Sing dianggep ora ana gunane. nah, ning sejatine ngerti sejatine Nggih. apa to kok disebut bersih desa, sedekah bumi. Apakah makna arti bersih desa Mas Gareng? Nah, bersih ki bersama-sama melaksanakannya. Niku tegese bareng-bareng. Nggih. Terus? Sih ki saka tembung sih, sehat wilayahnya, sehat masyarakatnya. Leres. Terus? Dene desa, Nggih. D kuwi dihuni sekelompok manusia yang namanya penduduk. Leres. Terus? Enak dan tidaknya tergantung yang berposisi di situ yaitu penduduknya. Nggih. Terus? S. Setiap tahunnya sebaiknya diadakan bersih desa. Terakhir? A
idolnya Nggih. serasinya bersih desa dengan menggelar wayang kulit. Oh, ngoten nggih. Karena dengan menggelar wayang kulit kita lek-lekan tirakatan nyuwun marang ngarsaning Gusti Kang Nyipta jagat. Nggih. Supaya selamat lahir batin. Amin, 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 amin. Ae aoe. Aoe. Mbak Elisa, ayo pergi ke Mbak Elisa. Nggih. Larak disampirke. Pokoke sing ora entuk Mary. Hah? Ora entuk Mary aku wis cair. Aku wis iki. Oh, anak, oh kuwi pira? Yo. Piro iki? Sing penting iki berkahe ora perkara cacahe kok ya. Mas Gareng. Ndun. Nika anu dawuh saking Pak Bupati semoga menjadi semangat warga Kabupaten Malang. Gitu. Karena beliau itu piyai ini senang mengapresiasi sesuatu hal Betul. yang baru. Ya. Nggih. Ya betul. Seperti Nggih. kali ini wah luar biasa ini. Beliau Leres. kersa rawuh, mirsani, ngestreni, mengestoni. Nggih, Yo. nggih. Niki sadurunge mbacutke aku tak bagekke karo widodari sing tumurun saka Kayuangan niku wis. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu biyung cangek Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Menika kabaripun kados pundi, Mbak Yu? Kabaripun pengestunipun sae sanget wilujeng sedayanipun. Amin. Anu ya, kaya kendaraane cah nom-nom ya. Ngapa? Bodine resi kempling bareng di starter bekotok. Ora kok plekot-plekot. Lah iki omongane kaya ngono kuwi. Aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Pak Bayu tuh frekuensinya dadi siji langsung chat ngono lho. Wis kanca plek yo ngene. Kamu kok plek-kutuk ki enggak nyambung berarti karo aku. Iki jane ngomong apa to bocah iki? Iki lo paham. Omong Kene lho aja paham. gremimil. Point to the point, cetot ditampa gampang. Mbak Oh, ya. Elisa, Nggih. bidal saking Ngayodja jam pinten kala wau? Penges dunipun bidal menika jam 12:11 langkung 3:00. Tempo kok kalih dosa welas ki piye? 12 lho Pak De. 12 ki kalih welas ora kalih dosa welas. 10 apa? Sedoso. Lah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12. Kalih doso, terus belasannya kalau pakai belas ya belas, kalih doso welas. Jadi saya goblok aku kok kene to jane. Aku sing ora paham, kowe sing ora paham. Yo kalau belajar Wong kowe iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener Kalih welas. kalih Sampun dumugi mriki. Oh. Jenengan dumugi mriki pilih Mas Gareng. Jam kalih welas. Oh, Mas Gareng tekan mriki kalih welas. Berarti ora dhewe dheke karo welas to. Oh, panjenengan kalih belas. Heeh. Kok mboten dijamin gak panggung belas. Welas ora tak jamu panggung tak kon kungkum ning pantai lho. Oh, yo nesu-nesu sing tenang. Nek dadi guru iku kudu ndunungke, nek salah dimok benerke. Anu ya Mas, Apa? kaya omong karo company. Kok omongan kompeni pira? Coba lah. Yo ora wong Santai sing ya. kupingmu sing sulaya. Yo. Aku ngrungokke kowe penak-penak wae. Penak-penak. Iki Mbak Elisa, Nggih. panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa niki? Ndongake napa? Nggih. kaya ngene lho, omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek ya iki. Ojo disepelekake. Ah, nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun tumplek-blek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora disekeli bablas. Kok masyarakat Apa masyarakat di basa Jawanya apa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? moto Ada basa Jawane ono masyarakat? masyarakat Yes.
Ya wis. Kula dongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa tirokot Wah, bener. Melu. Apik kuwi nggih. Melek Dados sewengin niki atas. Siapa sih? masyarakat sami tirokot ya ta. Masyarakat sami krokot-krokotan iki penginten. Apa? Sami tokot-tokotan. Takon lho. Masyarakat yo masyarakat Ya. aja masyarakat. Masyarakat utawi Bebrayan. bebrayan ing desa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Nggih pangapunten sedaya Pak Junedi pangapunten nggih sedaya mawon. Wis, wis. Kula ndongakaken mawon mugi-mugi anggenipun mereti desa reresik desa ngresi imbote namung desanipun sedaya naming atosipun piyambak-piyambak saged resik nggih nek pun resik mengke rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat wal afiat panjang yuswa amin boten Amin. Mas, Apa? aku pamit delok ya. Arep ndi? Belut pipis. Ngapa ta? Ngapa? Ngomong sakula dawane ora cetha ngono. Kowe amin-amin wae lho. Ora perkara cetha lan orane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau tuh Sulawesi ning kepengin ngajar basa Jawa. ngono lho. Ngono. Iki ora mung aku tok sing takon, mau akeh piyai kene sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing pengen ngerti iki mau. Sing kepengin nyokot kuwi Dereng ngertos. ora kowe kuwi asal usulmu saka ngendi? Nggih pangapunten sederek-sederek sedaya kula sekotul Sing Oh, kok mbok pedhot tak pas muni sekondel kok mbok tek pedhot iki piye? Hei, ben ngomong sik iki lho. aku ngomong dulu loh. Urung tekan ngono pas lagi nggonku iki pedhot sekondel mak pedhot. Ayo Cepi, Mbak Elisa, monggo diambali malih. Nggih, kula nuwun pangapunten sederek-sederek. Oh. Bapak kula sekotoli-toli. Bapak saking pundi? Sekotoli-toli. omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka koma toli-toli. Teteke ning ndi? Teteke ning ndi? Jare kok nganggo titik ro koma. Komane mau nggon ngendi, teteke nggon ngendi? Titik kok tetek. Wah, Komanya sederek. Ya titik iso sak gon-gon yen teteke ya ning biasane. Ya jelas dulu. Loh, Sekonya. Sekonya. Seko koma Seko koma. toli-toli. Titik. Titik. Bapak kula seko koma toli-toli titik. Lara apa bapakmu kok koma iki? Gimana sih? Bapak kula ki tanda baca koma, ora terus diwaca komane. Oh ya, ya bapak kula seko toli-toli. toli-toli. Ibumu saka ngendi? Seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Kok nesu ngapa ta? ngomong takon wong tuwa ngabek-ngabekke lambelu. Sabar, tenang. Tepan. Ora. Kok Lambelu kuwi daerah. Paham iki sok mbaca Google Map, sok buka Google Map ngerti. Makane dolano sing adoh ngopi yo sing kentel. Oh, apane kopine kurang gentel ya ta? sing dodol ngendi? Apa? Ana kopi dhewe. Kentel. Karepe iki kopi kentel, kopine kurang kentel. Wong kentel kok kentel. Ya dimaklumi to. Aku arep golek bakule ngendi aku arep borong kuwi. Ya dimaklumi to. Dimaklumi. Aku pengen geli-geli ku piye lho. Aku Yo, ngrungokke Geli kamu geli dengar punyaku, aku yo geli dengar punyamu. Basa Jawa dirungokke yo geli. kok geli-geli ku piye? Aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti ra artine cengkiwing. Apa itu cengkiwing? Kowe ora kena dipedhot-pedhot. Heeh. Cengkiwing Apa? ki nyengkiwing lho, nyengkiwing bocah ngono dicengkiwing iki ngene biasa. Ya, apa itu? Lho. Nah, upamane Mas Garem mlaku dalan to. Ya, Terus tiba. jatuh. Nah, Ah, itu terus sampean dugi terus dicengki cekel ngene. Bagian sini. Oh, Tarik sini. juga. Tarik buka. Ah. Ini cengkiwing. kok kaya kucing. Kuwi jenenge dicengkiwing. Cengkiwing aja dipedhot-pedhot. Cengkiwing. Oh, Cengkiwing. Cengkiwing. cengkiwing gitu. Heeh. Kalau tetek bengek apa?
Kuwi biasane wis tuwa. Ora kuwi sing dikarepke Mas Gareng. Sih, takone tetek jemek lho. Tetek bengek. Sing dikarepke iki tetek bengek. Oh, tetek bengek. Kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi deso gini kan yang dipersiapkan banyak. Cepak no tetek bengek ngono. Tetek bengek Apa itu itu? artine upama panganan Ya. kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek Ayo, aja dipedhot iki lan. Tetek bengek, ya ta? yo kuwi bengek karepe ora karepe. Nggih wong Ada ya jenenge susahnya. Aneka warna tetek Tetek bengek. tetek bengek. Nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Ya nek kono seneng kok penak muni aku seneng. Ya nek Maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah yen ra gelem takon kok ora ngerti apa. Nggih. Ya. Ya. Ah, lho ki. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane basa gratis. Gratis basa Jawane yen satu Satu kata. kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah toh bahasa Jawa, ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Ah. Nyoh. Oh iya. Iya. Nanti mau digake tok tanpa Iya, bayar. nggak bayar. Nyoh. Itu. Kalau aku ngapunten budhe kula mboten nggak ada arto. Nyoh. Jane rong kata ora Iya. nyoh tok. Lah piye? Nyoh. Nih. Ora nek karepe iki ora kok nyoh iki gratis ora ning gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki Iya. nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambang-ambang ini wanita istimewa. Istimewane Artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, no karepe ada Mesti, maunya mesti. kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salami kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong jero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe ngira kendong salam, kendong maju dalu. Aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu, Mas Gareng. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sik. Ayo. Ngomong kowe ora cetha kok nembang. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok nembang. Orang penting belajar, Pak De. Nah, bener belajar niku. terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel lho kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Yai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang korong. Ye, elak lah. Iki nggih suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi-ndi Lah kok menawa kene ora tajepane. Wis ta, rungokno sik ta. Lanjut. Agarono karenan merti si Jos. Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh. Belajarnya. Wis ora sah omong nembang wae. Omong marang budrek. Sekedhik dadi seketek. Ayo. Lanjut, yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang kon laras gawat. Iya Mbak Elisa. Ayo.
Ayo sithik nek. Wis ketok rambuté ayo cepet ya. Apa rambutnya? Kaya wong lair ki ae. Lanjut lanjut. Ayo sithik nek. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Mbak Elisa Bapak Ibu. Ya itu Sulawesi lho. Kata melecet, melecet CTT. Melecet, melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh kok sakit kalah Wo, repot. bojone Joko Gareng. daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis Sae, hebat. nggih, sae. Kok ora gelem dirungokke wong akeh ngene ra gelem ngenteni wong sepi. Oh, aja spesial nyuwara soalnya. metu Jam nek nyuwara jam piro Mas? jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Ku yo Serigala. Serigala. Serigala serigala. Ya aku ngerti aku. Lupa sinukarta mreh gretarta pakartine ngelmu Aku penonton sakmene akeh sing tak matke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Mbah Kakung? Kakung ngrungokke Elisa nembang iki. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau iki penikmat basa gending. Lanjut. Ayo Dek. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano. Agama ageme Turi putih. Turi Bak melati. Bang Alhamdulillah. Iki ya Mbak lagu yo semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi iki apa? Karepe napa? Ayo ngembang turi no mesine. Dudu Lah nek turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Celeret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis dicemplungke nang nggon kuburan,
Kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip apik apa elek yen apik surga elek neraka. Kuwi turu-turu. Kuwi ya mung kira-kira. Ning yo ora Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento njlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Kebungu sithik ra enak. Kok ora enak piye to? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sak kowe ora mulih? ya mulene nek yo ora sak omah. Yo, dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan Apa saya. iki perkara ditinggali kok malah. Ora iso ditinggali iki ninggal weling iki wong arep mati. Ya ora to. Kowe agar ngetokke spiritual kowe jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gareng itu bahaya, Mbak. Medeni iki. Ya nggih. Wis pisan iki wae sampeyan aja sak bahaya. Piye? Gorakat putuku begitu ae. Alhamdulillah ya wis. Nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, Wis selamat dadi Pak. mbah, selamat. Ah, nggih, alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro aku. Wis ora kena polah-polah. Saya menep, saya menep. Aku kan apa? Saya menep, saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong legen golek omongan. Selamat malam, Mbak Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Nggih. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lah wong bedane wong kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desa Nowocorone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa mawacara kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Niken yang cantik jelita. Sehat ya. Yalah, enak Ya kita Cahayu, nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge Selamat malam Mas Cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami. Nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasake elek. Salam. Rezeki iki dhewe-dhewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Ya. Enggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken ki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Heeh. Itu enggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Mboten Pak De, mengke lek jenengan marah-marah terus, jenengan mengke cepet sakit,
eman-eman. Eman-eman nggih. Iya, enggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk nikah iki wedi lho malan. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. muka putih. Rambut putih uban. Oban. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Kowe wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan. Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Wong aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak D. Saiki kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Wah, kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, Dan- gelar doktor, Nduk, niken kelas 3 SMA, aku dilongas kuliah. Kadang wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripon? APS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah wong ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning ndi kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya ta kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Suwe, IPS Pak. kan biyen ana IPA IPS dan kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. ya ora enak. Oh, tok. Senengan kok. Ya wis. Nduk niken. Dalah. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa Nggih. niki. Wis terima kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Nggih. Ayo. Ngrungokke niken wis suwe ora tau pedhok aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, Asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Ayang apa suarane? Ya, Nduk. Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Bisa. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." ngono. Naik pesawat. Wis to meneng
sing nontone percaya kuwi geger. Ya wis. Ayo. Nyangking bokor kencanane Apa artine? Membawa pantat ke emas-emasan. kok empat Kok iso pantat iki lho? Nyangking bokong. Bokor. bokor kok bokong Bokor kok bokong. Oh bokor toh. Krunguku bokong kok. Iya. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok kok men to? panjang sekali. Kok dawa men wong. Aku anggere iso tak dawake ora. Iya. Sandang kelaman pangan No nano. yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima Hebat. Adik wedok elok tenan Mas Garing. Ayu, Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun Junaidi. nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junaidi. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Nggih. Sanusi. Iya, Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam hari. beliau Pak Iya, Bupati iya, itu iya. sudah merestui. Dadi Merestui. nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang Pak, yang terpenting Pak Kades. Pak Kades. Nggih. Nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah ta ngomong wae. Hari Nadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Ugi sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karep nikahan ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok mami ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri?
Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Ya, tinggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku nalika siramu sapa pandanganmu bisa kumpul kayang Apa seger ta? rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Oke. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Oke. Terus Pepuden. maleme ruwatan wayangan. Oke. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk. Oke, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi ingkang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, matur nuwun. Tuwin
dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrin wonten mriki. Matur nuwun. Mbak Elisa, loh ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Luar biasa, namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya, ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom itu ojo isin dadi presiden, ojo isin dadi penyanyi. Betul. Iki kaloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen kan, tukunen. Tukunen kan. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Iya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, baru kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa ke? Waiting Padha wedoke ra mudeng lho. Takono Witing apa? tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalaran saka kulino. Waiting tresno. Witing tresno jalaran saka kulino. Nah. Lho kok iso ten ki mau apa? Rada kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Ayo badhe dibawani Ki Ambak napa dipasrahke nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Apa nyeluk sak dibayi barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya Nggih, kemawon. utamipun para kades-kades. Mas niki terus marang dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecil. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku belum ngerti, belum kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes, ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter bagi saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ngelmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Nah. Karepe Kaki karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kui kades. Weh, elok tenan. Aku ki RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Remuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Terus Ken Ken nyanyi, Ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri. Dri iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Biasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa? Ya nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa ya. Ora dukui kok. Dukui ya sapa? Iya aku punya emas soalnya. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Rus. Rus itu bunga.
kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Heeh. Wes rasa takon perlu. Ijeng iki lho, Duri. Iya alaso. Alaso. Ah. Aku suka dia. Lah. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Soso. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Oh, heeh, anak loro kok. Yo, sampai gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Iya, Mas di Gareng Jegleng. sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng ing tengah. Nggih. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa ora matek kok. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dindi. Ayo. Sampun. Wis kok. Oh wis ta. Sampun. Wis. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul. Iya. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng ngedaki cah ayu-ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok, nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur Ye. nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memaja mengkaro senor gone Bocah jegleng. Yo, hop. Iya. Wih, ngopo nek. Mbak Elisa, dapat bonus juga Ya, ini. matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok, tukang biles laris manis. Sajake bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul koyo. Oh, laris manis. Manis, sukun bobok. Kok bobok, bobok. Kok sing dikeki kok sing nebang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Yop. Oi. Ngopo kuwi? Ayo wis ben mumpung petuk cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Ayo. Elisa lagi. Kae lho. Sampun kok wis ora patek ketok ya ini kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap bidak nah. Kacitan serwi Ken, memang mangkat kok Kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki wau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ya. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun, Apa, Pak Pak? De? Padha Niken karo Bayu padha. Adik kakak.
Adik kakak. Padha piye? Patine jegleng, ngopo tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah nek terus dari kundi. Ya wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya kan, Nano. Yo, parian sik, parian iki dijenengi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fami. Anu neno, yo mencongak, cek, ayo. Menyang kolam, Menyang kolam, ngubah bayem, ngubah bayem. masyarakat Kedung Salam, Masyarakat Kedung Salam. tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu neno. Tuku kloso Tuku kloso ning pasar legi. ning pasar legi. Sedaya pramiarsa. Nggih. Mugi kebak rejeki. Amin. Yo Dita. Anu neno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Pati gareng. nggih. Pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek kelas kene iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya Kak? Apa neno? Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. ning Boyolali. Pakde gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya Tapi Ya. Ora kejane sidianmu ki peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus, siji sapi. Ya ben wong dhek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Ano neno? Ayo. Bapak siram, Bapak siram. Aku minjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Minjen bapak arep ngopo ya anu. banyune ances, Banyune ances. Terus warga Kedung Salam. warga Kedung Salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances iki deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Ano neno? Ayo. Pak Imam, Pak Imam. rayine Pak Amin. Lain Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Ngajake kok sidianmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenahe sidianmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu nih. Egen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. ring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam terus Bagya Mulya. Bagya Mulya. Amin. Ayo. Angele. Ayo. Ayo, Nduk Niken. Mana Neno? Ya kan? Tuku kotang. Walah halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to kowe? Kuwi parian ya, Dul. Oh, sabar tuku tane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai. Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadai. Jangan kayak diadai kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diadai. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai diadai ada. Ada. Oh, iya. Diadai. Tiada ada. Tapi ada tiada ini. Nah, terus Sing nonton wayang. sing nonton wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat Nggih. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau iki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu Neno. Yo.
Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring apa? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawat kuwi, kawat Bang. lho. Kuwi Kawat. mari yo. Awas. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa manungan. Karepe apa ben ora kleru sing Kawat mikir. kawat itu lho, kawat. Kawat kawat. jengat. Kawat jengat. Kawat yang jengat terus Katon dawa. Sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Nggih. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau Jengat apa? piye? Ayo kuwi masyarakat Oh iya. Berarti masyarakat sak Minangkabau iki jengat bareng. Angele tinombol umum. Waduh mumet aku. Yo Mas Gareng. ayo. Aku yo. Ayo no. Ayo. Kades kedung salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki lak piyayi iki? Tandane iki apa? Yo aku mau duduke kades kedung salam Pak Misdi ku yo. Oh, masyarakat kedung salam Nggih. mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Ini kan nano, ya kan. Panas udan. Awas sebelah siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti? Ngerti Mas Gareng guyu-guyu apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lak yo masuk Lah angin. ya panas terus di udane teko udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kah? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko berarti- terus diudani lho. Di udani terus mandi toh? Yuk, Panas. mau Pak Junedi. Aduh adus Pak Junedi. Ayo. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oke. Ora piye. Oke. Kok diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus? Der to. Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa. Misoa. Maka. Kitan bali ngulon. Mbak iya Mbak Elisa. 12 langgam. Dunik sing. Yo Mbak Niken.
Maka, yuk. Irama seger. Sing nembang ning kensik, sing joget Mbak Elisa. Balik Mbak Elisa sing nembang, sing joget ning kensik. Yo. Berdua nembang sing joget Magaleng. Enak-enak. Ye, suarane elok-elok to. Betul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Ana swing apa? Wong atine dar diblok lho. Niki nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Dek. Nana ya. Ya. Hop. Piye ta? Piye apa? Sik ta? Ngopo ana swing apa? Kita sing mau sing ijen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman sing nembang sing joget niken delok iki lho. Niken iki delok iki lho. Iya, delok-delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman jerkelingan. Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo, Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa geti. Delok iki lho, delok iki lho. Ayo. Oh, jenglengane pas, monggo tak tambahi 100. Oh no, wong iki tok gaweane sik. Dipaske 50 D. Wong kok seneng. Ya, coba. Oh, disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba tak coba yo. Nek, coba baleno aja kok digawe gelo ta. Dipaske. Ayo. Tapi nak biasa sesomo ki pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas iku. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dete. Entek. Oh alah kere. Apa? Jaluk bagian 50 D. Duit ra ono. Bendung lho ono.
Do gawe emosi. Aku ki anggere lanang siji. anggere emosi. Tangane blonjo terus. Aku anggere emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak ini kan Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Supar. Kene ayo. Kene berdua. Semarang kondang panase kene iki kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Mas Gareng. Eh, Layange diwaca. Iki Adil niku Pak De. nyambut gawe bareng-bareng. anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok becak golek dalang sing mboten buta huruf. Wacine duit, wedokan-wedokan wacine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, ya diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Nggih. Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Irin iki. Nggih, diaturke. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih, nggih. Mula sareng nampa nawala, kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo, ngaten. Ngeten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadaan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngemaki karo joget yo iso kok. Ngemaki karo joget. Wong cair we urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing joget wong cair. Oh, ijek 100 iki lho. Sado bedito Pak Andikan. Iya cek 100. Awas ya nganti blejane. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel di 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Engko tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pait. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karmaku sijakaloro dika Kang Mas Bali saripin karawangmu prasetyaku ing nirga sayati ana tapi janji Kang Mas wis bali
Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten kok jaragan lagi krungu iki lagine nggih. Niki mboten sunani Mbak aku mboten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa. Engko nawala liyane tak aturke patet songo sing ngger jagate. Bakane kabeh padha kecekele nggih. Leret sik. Kula ayo ndak dadi malah ora apik dadine nganti blarung-blarung. Ayo.